Ya kuwi bejane Bapak Sadepan sing ngripta lagu iki. Oh. Dadi wisata Gunung Kidul dirangkum dadi siji kaya dene lelagon Milangkori. Milangkori iki yo dirangkum dadi siji wisata Gunung Kidul karo Ngayogyakarta. Oh. Ngono. Dek kowe ndang nyuwun sing cara kuno. Cara kuno apa? Lesung Jumenglung. Nah cara kuno to. Oh ya coba. Tak ngrungokke aku ngono.
Lesung Jumblung ngono Gong. Apik tenan ya itu. Apik. Monggo ku lagu utawa dolanan cara kuno banget. Ya senajan to kuno ning ora kena ditinggalke ngono, aja nganti dikepen-kepenke. Ngono, aja nganti kalah karo gending-gending dolanan saiki. Oh. Bela, Bapak Rene ayu-ayu ya.
Awas. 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 Werda wening sirep goro-goro. Kocapotek karo semana sinten niki saged amiwiti saha mungkasi goro-goro. Kejaba dewa kang manungsan yaiku panjenengane Ki Lurah Semar Badranaya Bojogati Nayantaka Marga Ewuh. Ya ing kono Sang Hyang Wismaya. Rikala semana tedhak wonten mercapading sepisan momong Bambang Brahmana lan Bambang Brahmani nganti nggo sepriki yen kaetu wis ana 9 turunan nganti tekaning para Pandhawa. Ing kono sigra tedhak wonten madaning wana, melok-melok kaya tembok, mongok-mongok kaya tenggok. Mider-mider Angulati putra ketiga Ki Lurah Nalagareng Petruk Sumawana Bagong. Nanging sausnya Ki Lurah Semar Badra tedhak ing kono putra ketiga bibar mawut bebasan cek glagep kaya dene orong-orong kang kepedak. Wusana linglung Ki Lurah Semar Badranaya sigra anyekar pucung panjenenganing Ki Lurah Semar. Lambe cablik untu siji gyal giyul idep ramyang motor embes irung sundi kunjung putih kunjung minggat tanpa taliwara nganti kaya orang-orang kepidak macet glagep. Tujune wong mlebu. Ngono wong klebon orang-orang ora do bingung. Jajan. Dilalah. Sinden-sinden kok rapete ora jamak-jamak. Ora ana sing klebon orang-orang. Mesti anggere sing klebon ngono kiyak-kiyak. Kiyer kae. Nalagaro Bagowo Petruk rene ya dole bapakku ki kepengin seneng-seneng karo kowe, kepengin awet enom. Kowe iki bocah-bocah anak-anakku kek dorene gak ayo do dolanan ngono. Kok nek ora sing dolanan tekku dolanan. Bocah dibengoki kok ora teko-teko. Ya ditenono sesuk. Ora tak sangoni mencari dorak kepiye. Ora kok do nganteng-nganteng nunggu nganti. Do ngantuk-antuk. Wah, bocah-bocahane kok ora tanggap ing sasmita. Tak sawate nganggo gending barang miring barang moyo kagok ketanon. Mbok menawa iki mengko njuk anak-anakku dorene. Adat sing wis Nalagareng Petruk Bagong kang krungu gegendingan barang miring ngono iki terus bleber mlayu. Angger kira kok krungu rek barange miring ngono terus sajagene teko. Apa meneh Petruke kae. Ning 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 nong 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 no ning nong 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 ning nong ning nong nang nong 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 nang ning nang
duwe 3 perkara ngono. Dadi 1 titen, 2 pen, 3 telaten. Wis angger nyekel 3 perkara yo tenang. Adoyono tak nembangno, adoyono tak nembangno, adoyono tak nembangno, yono gemblung. Mumpung wonge mau lungguh nganggur. Adoyono tak nembangno, tembang aku. Tak nembangno tembang aku, kroncong asta kuwi gelang piting alit kuwi yuyu, welut wana kuwi ulung. Wong nembang ning wong kandha. Ku wong andrake. Nek ditembangke kepenak. Pit. Adoyono tak nembangno tembang aku. Tembang aku iki maning welut wana kuwi ula. Nganti kelalen kroncong asta piting alit welut wana. Kuwi tok sing tak senengi. Anggone tetep dengan wong ayu sing tak lelo-lelo ngono iki. Nang ku jamak-jamak. Ning sing dilelo-lelo kok ora ngiteni. Cak ora genah. Tetane wis bayi. Apa ora? Adoyono tak tembangno iki maning. Adoyono tak nembangno tembang aku barat madya. Wah, iki Waranggono iki pintere ora elok-elok. Ning sing pinter mung siji kuwi. Liyane blas ning dingak-dinguk. Apa meneh basa barat madya wis ora dong. Tegese barat madya iki barat ki angin madya ki tengah. Angin sing ning tengah ya kuwi entut. Adoyono tak nembangno iki entut. Iki maning tak nembangno tembang aku sekar setan. Sekar griya sekaladi yen sekakar ketok gedhe. Ora ono sing ngerti. Jo bingung ta Ibu Waranggono. Didelok saka kulon kono le turu ning wetan kono le sekakar wis ketok le mentelot. Sikile saya suwe kok rasane rusak. Karepku mun tak hati-hati kok aku kagak keturut anakku ngomong. Enake bisa ngaso. Dua
iso ndelala kowe iki reka-reka. Iki kok anak-anakku njuk do teko. Nggih, Pak. Do slamet le, nggih nampi pangetunipun Bapak Wilujeng. Syukur. Petruk yo do waras. Nggih, pangetunipun Rama Wilujeng. Yo syukur. Bagong yo waras. Nggih, pangetunipun Bapak Wilujeng, Pak. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk sandhaping pepodo. Kejawi saking menika. Mekarang apa, Gong? Ya ora apa-apa. Nah, iki mau kok kowe banjur do teko iki krungu apa? Kula krungu gendhing Sri Kaloka, Pak. Nyodorene iki mau. Nggih. Iki cara kuna. Nggih, Pak, kula weruh. Mboten usah omong. Ya syukur. Kok kan ngomong kan tak wektu. Iki ngulur wektu tak kandhani. Bangane ngulur liyane. Nek liyane dulur dadi dawa repot mana. Kula malah seneng panek dulur dadi dawa niku. Nek niki kepripun nek kula pun do teko Petruk pun sowan Bagong nggih pun teko. Wis do mampur mpun Pak, ya syukur. Isih Pak tesih. Ngono. Nggih Pak. Sesuk kudu teko. Lah cinten pun lah bangane engko aku bujekan kok dhewe kok. Nggih Pak pun beres. Rong iris nggih. Aku jurong iris, ajeng njuk pangan kali sinten kok. Sampeng menggudang ngene dadarak memangan. Aku ki isih kepengin sehat. Wong ki yen kepengin sehat mangane kudu akeh. Ngono, diimbangi turu. Nggih. Ning nek iso bar mangan yo aja turu. Nggih, Pak. Paling ora kuwi mangan kira-kira 2,5 jam bar mangan kuwi lagi turu. Aja kulino turu jam 09.00 tekan jam 10. Kuwi ora apik. Nek kowe ora kena ning aku bebas. Wong tuwa karo njaluk jenuh. Turu kuwi paling ora ki jam 1. Sak jam 2 jam cukup kena kanggo mulihke otot dayu. Nggih, Pak. Lah, iki mau gendhing sekalo kaya iki pinangka pambuka lan panutup. Ayo do sebo krana iki wis jam 2:30. Engko 3:30 dik leren. Leren le napa, Pak? Leren ngaso tegese iki. Oh dereng entar sepaya urung. Ayo, Pak. Gek leren iki leren le ngopo? Lah yo dienggo ngaso. Nggih, Pak, pokoke aku njaluk mengke 3:30 kudu dit, Pak. Sebab proses ajeng terbang. Arep nang ndi? Lajeng teng Lampung, Pak. Maya, mboten jebul. Rono arak buru. Pati nak ninggalke kahanan omah. Kalau Doronggo Wijaya lenggah ning Karangkadempel, mongko yen tak sawang-sawang pasuryan iki kok kaya binti tingale suntruk pasuryane iki. Apa sing dipenggalih kira-kira? Ayo do disebole. Mengko lengguhe ning kono ora kena do ukur-ukuran sing apik. Yen marep kulon kabeh, ngetan-ngetan kabeh. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak, beres. Jangan
Toko Capo punika warnane padukuan Karang Kadempel ya padukuan Karang Kabulutan takono semanten sinten ingkang angrenggane Karang Kadempel yaiku panjenengane Ki Wuras Marbodunaya Bojo Gatrimaya Toko Marbewu ya Sang Hyang Wismaya kagungan putra ketiga ki Lurah Gareng Petruk Sumawana Bagong kaget kaduru kakasan awit nampi rawuh nyugeng Bendoro Satria Tanjungan Nom putra Madukara kekasih Raden Angka Wijaya Satria bagus warnane ruruh pasmane ing kono ketingal ning pindho jaladrine ning Kajarga sakwusnya Ki Wuras Marbodana wis kepara lenggah kadhereken marang putra ketiga ing kono sida gupuh-gupuh nggih acarane kepareng lucutan ning drining dereng kawijining lati Raden Angka Wijaya
Kusnya semeti mungkin patrabaan tawang ningali Ijiling sasongko saking ngargraning ngarti alon dasira angandika sampun saketawis anggenipun lenggah wonten ing rompok kula Karang Kadempel mriki kepareng langkung ruyin kula ngaturaken sungkem pangabekti den Ndara Abimanyu Siwa Semar nun upama aku nampa sembahing Siwa Semar mesti aku nampa tulak sarik saka ngersane dewa mula aja dadi atimu sembahmu kepeksa ora tak tampa Siwa lah keke pripun nek boten ditampi mergo senajan tokak Kang Semar kuwi titas wantah nanging sejatine dewa ingkang mangeja wantah mula aku upama nampa sembahe kaki Semar Badranaya mesti aku nampa tulak sarik karo dewa nggih pun mboten saged terus kenika mangke nek anak-anak kula niku do krungu ndase gedhe kabeh gitu. Bab niki wani karo wong tuwa niki doang. Napa mulih Bagong nika kalih kula niku suyah-uyah. Wani lan ora niki gumantung wong tuwa, Pak. Nek wong tuwa iki kena dicontoh kena nggo contoh karo anak putu mesti diajeni ning kosok baline wong tuwa ora kena nggo contoh anak putu perlu apa wong tuwa diajeni. Ya ora terus bener kok Pak Ewangi mara kono do diwangi kono men seneng Bagong iki kula nyuwun pangapunten anak-anak kula niku do nanyak kalih wong tuwa Gus ya ora dadi apa Siwa kula ngaturaken sungkem pangabekti nggih Den nala garing tak tampa ora liwat muntri pujo pangestuti tampan ana nggih kula tampi tangan kalih mugi dadosna jimat Gus Petruk semono uga padha raharja nggih nampi sadanipun Ndara Kawijaya wilujeng bete kula kunjuk nggih Den ya Petruk tak tampa ora liwat muntri pangestuti tampan ana nggih kula tampi tangan kalih mugi dadosna jimat sekadanipun Ndara Kawijaya kula ngaturaken sungkem pangabekti nggih Gus. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ya Bagong ora dadi ngopo. Tak tampa sembahmu nuntring pangestudiku tampan ana. Kula tampi kanthi bingah mugi nambah ana daya kekiyatan kula nggih kula gesang wonten Mecapada. Mengkono kok kaya keronta-ronta timen tembungmu nggih kajeng kepiye nah kula niki aja grantes kok marah-marahi ternyuh aku kan kowe grantes ngono iki cuk kadang-kadang malah kelingan sing ora-ora ora kepiye cantru kok karang ya wis muga ya dadi nangsihku ora kepiye meneh ya dipikir sesuk bendinangu ya jute iki mikir ngono ya angger arak kepiye-kepiye ya angger kelingan mung drajos iluhku kelingan sing ora-ora
Ya wis karepe nek didongake wae. Kan kumono tak dongake. Ning wis dilalah. Do meneng. Aku karep matur karo bendaramu. Ya kono ngomongan ora matur-matur Pak. Aku ora duwe ngen dhewe kok. Kono kowe matur. Kono kene. Mangke to, Gus. Kok dingaren Janur Gunung niku wonten apa? Lajeng tedhak wonten rompok kula mriki. Siwa, Nun. Rikala semana anggone pepanggihan Kraton Ngamarta. Negara Ngamarta wektu diniki kelebon jajalanan. Ingkang mongko bakal ngrusak gawe kacintakaning kabeh para pepunden. Pepundenku Ngamarta Kakang. Mula mbok menawa Kakang bodone bisa angusadani. Jajalanan sing mitenah marang para pepunden. Mbok menawa Siwa Semar bisa ngusadani. Ngono wae. Semareka ben prayatna semuere eka bali titiyani ke anda yani sareng-sareng ngenengke cipta ngenepke raos muhung dhateng Gusti Rama Agung mugi-mugi kawontenanipun badhe tumanduk wonten ngersanipun sedaya para pinisepuh para pepunden kula Ngamarta saged ical saking bebaya Den mulat mara sang bagus wis munya kamanungsan kamanungsan liring ekoti kaman calono ungas sing mawas resang leng-leng bronto Kocapon semono dereng ngantos jumangkah Raden Angkawijaya kadhiraken marang perpat Ponokawan sinten sampun miling-miling mider-mider ing padukuhan Karang Kadempel ing kono ginakaken kemanden mantekaji panglimunan ora kaya sang tapa Begawan Misuna ing kono siga nyaut Kilurah Semar Badra kaget ing samya uninga ujuk-ujuk mboten nonton nggih Nala Gareng aku ora ngerti tembung ujuk-ujuk mbok nek gawe tetembungan iki sing kira-kira aku ngerti aku lan iku ora wong Jawa ta tegese wong ujuk-ujuk iki kok mara-mara ngaten lho bapak kok ora ana niku ilang saking pandulu niku njuk kepripun iki wis ayo ditututi bapakmu ayo diturungi sapa sing mitenah monggo Gus kula dereke Gus
takon karo aku Sang Tapa Begawan Wisuna. Kowe sing jenenge Semar Badraya manut tak tugel gulumu kepiye? Ngene piye kowe? Manut tak tugel gulu wae ora minggat pak rawae dhuwur. Kemanden ingkang awujud pusaka Trisara. Den lepasaken tumama dhateng angganipun Iwas Marbadraya. Noyanai Baskara Didi mangsa kontal saking papan Karang Kadempel dumalah wonten kayangan ngundaran Nirbawana Iwas Marbadraya. Mulat para sangat bagus ismunya kamanungsan liringe kodi kamantyan lono bungas Ndara Janaka apa Ndara Wijaya suluk. Kowe suluk arek kek susulen Ndara Wijaya. Mulat mara sangat bagus. Ismunya kamanungsan. Wis wae rasaning tias kayuyun marang hartaning asmara lamun tulus tanpi nendilo gagap muni piye Kang? Pinedhila. Aku mau muni piye? Pinedhila, kuwi ora bener. Catet aku ki ngono kuwi. Baleni. Rasaning jas kayung yun.
marang artaning asmara yen tulus tanpinen dilo lagi ditambah apa ini terus pinadila dadi ora sida mendhe Mutaraka. Wong suluk perkara truk. Kocapotan kala Semora Denangka Wijaya wis kadheraken marang Kilurah Nalagaring lan Kilurah Petruk Kantong Bolong. Ing kono Kilurah Bagong Kantun piyambak boten kersa lumiyak anututi dhateng ingkang bendara. Kocapotan kala Semana mangertos sandhangan ingkang kanumbruk wonten sak ngajengipun Kilurah Bagong ing kono sigra dinagem ilang sipate Kilurah Bagong salah kedaden dadi Bathara Guru. Sandangane sapa apa sing dilabuhno gek mentas kene. Sandangan kene gembebyar apire ora elok-elok. Jajal tak nggone. Kocapok dinagem Kilurah Bagong salah kedaden dadi Bathara Guru.